Sepatu disesuaikan karo kecantikanmu lho. Nggih. Lihat kebunmu. Kebunku. Aku pengen kebunmu. Jenengan kepo kali kebun. Ora. Kebunku toh. Ayo lihat kebunku. Nggih. Ayo. Teng kene griya nika langsung ono ndek mau kan enek. Ingon-ingon ayo. Jan kok mengarah rono aku jan ora pro ayo. Ya ndek nembang lamunan ya. Nggih. Iki ya duet. Purun nggih duet kali sinten? Oh, karo Mas Aris lagi. Oh, Mas Aris lagi. Monggo Mas Aris. Bagus iki ketokno ta, Res. Bagusmu iki lho. Bagusmu ketok bubudenmu. Niki upama wayang ngoten napa, Pak? Yo, ya sekarang sampean kan yo ngerti wayang to. Kok waris to? Aris kok waris to. Nggih Aris, Pak. Kok waris lho. Piyayine alus, ngoten biasane wayang napa, Pak? Menawi jaler ngoten. Lah opo ae. Bilung. Oh, sajane Mas muncuk bilung ngoten. Mau bilung ya bedenguran. Bilung ancik-ancik ya. Ayo Aris, Mahatma Wianan lho. Oke, duet ya, lamunan ya. Ya, spesial untuk ibu-ibu ya. Spesial kanggem bapak-bapak ibu-ibu. Kok nggih dereng ngantuk to, Pak? Wong nanggap wayang wong. Nek ngantuk pripun Bude? Lah, sing nonton situ sampeyan. Nggih, niki pun diniati dasare malam Minggu nggih, Bu. Terus anak-anak nggih kan benjing libur. Ya. Terus bar ngono ibu-ibu karipan mboten ada. Ya, ora jajan. Jajan Jajan warung. Aja Semarang. Iya mikir tekan wong ngadan barang. Ayo Mas Ruan Vita. Ya. Ada ke Makassar ini.
Thank